kena iku detan jemu nyawiji ing panamu sodong ing kalbu upon ake kang kayu nyun dadi titis tangguh saya datang sulaya latreng ayun ayun kesengseming waradoyo maniman iman iman srimi no runtut iramane kirong sinengyaan tatas nites tanggu saya datang suloyo latra ngayon ayun ring sang seming marat boyo Yeah.
Rasa madangi jagat duk mungu-mungupani sapuca ingukir merbabat bang dari apa saya nasibut kena soroti surya mikulan gunung Kang Winastan sliring ing parnanti panjenenganipun pepunden kula Bapak Dari sakso
nyat langan ingkang nyata gelar pandam muncar. Bareng nampi mereka sahabat awis unjuan. Wijarane kunis sok solai. Wong manis ujung matur sembah nuwun purna sawetawis ingkang nampi kartu tandha beksa utawi keplek pakurmatan sedaya kasuwun minggah wonten pepanggungan tandha pakurmatan beksa candhaipun utawi beksa ingkang wonten pisan kagem para para tamu monggo modhereken sawetawis kepareng minggah wonten pepanggungan minggah wonten kursi ingkang sampun dipun samektaken. Yeah.
lemas. Genep kali mani adil su sial tak kesih. Suka Manang gondemunya.
wasis so tanpa mundur ingkang nampi kartu tanda beksa samang tanam pipa kehormatan saking kang hamu gugati. Prawasa engkara katingal samang to jangkep. Monggo pro kadang-kadang marasuk dilaras. Keparing hamu kuat di coro besan ingin hospisan. Wong urip bareng sak bumi hemat lamun maniman hemaniman Satri
to. Ingkang katampen mudhan patri yang kira sore yang nakir, sing kita kira godong jati. Esok tak pikir sore tak pikir, sing tak pikir kok orang ngerti. Kelajenganipun tasih bangsa wali sampun. Thank you.
mripat kuningan. Aduh, aduh sayang. Bayeme lemu lemu. Toto-topo gongso ngawalik jangkrik bingkong lo. Oh Lord.
tau ngono sindeni ya okeh lho. Ingkang pidhiji Pak Nedewi nampi kartu tandha beksa manis lumantar pramugari beksa siang kalebetan manis yang dipun asta panjenenganipun Bapak Andari Kimbah Bendrung Pak DR lan sak rencang satriya enesan sedaya kasuwun minggah wonten sasana pepanggungan lasitaning tata upacara langen budaya beksan makurmatan tandhaipun yonduk beksan ingkang angka kalih pisan sesang jineng karyo kadang kudewi kepareng kaderaken saguyu kula para tamu yo kendar manuk tembung melu apa yo entuk kepareng tasih nenggo cecolo
Sasmita sampun keparang jangkep. Monggo Bro Kadang. Sampen Gojril Sampai
leres banget mbak. Okay. Mas Pri. Oke, okay. Sedulur-sedulur saking Sambong. Keco Mas Pri. Let's
Rawuh pun, terani pun, kadang sepuh, bapur soko pakis. Kliden. Ngalamun tanpa ukara, sayok sing rukun ilang bangun. Ujung piro-piro panggah jari romo-romo belung rondoni kalupo bapak medewi ingin sampun nanti kartu tondo bakso kinaryo pak kurmatan sada ibu. Sinambi ngasu kepareng kemuju wonten sasono nambeksan. Lestarya widodonir sepindah malih kepareng tumuju wonten sasana pepanggungan selajengipun kepareng piniji ingkang nampi kartu tandha puspa. Monggo Pak Pri. Lagene nggowo bir. Agene bir. Monggo sambung. Kang menang murbo wasiso deraken kulit jeng kondur mereka duduk-duduk saking layapan ilayo mas tak kira nek balik sak lu layapan kowe dhewe mbaku mbaku yo layapan. Gunes gunes, wong marti pikiran erjo. Kadang edwi ilayo mas, jarwo. Pindah malin ingkang rumah nampi keplek tondo beksa tanda ibu jarwa muda-mudane sang Prabu Kresna
ing nampi sampur pakurmatan beksa mantar pramugari beksa sayok sing rukun dalam bangun inae sinambi julan solae tindae monggo nggak nampi sampur monggo kuri sampur lalu mepet nih monggo monggo jadi ya jas elak ya. Wakan juket manis rambo raten raten satrio engle sampura tindak tangguk yo mas yo mas tindak tanduk aja ninggal toto-toto yen adus ning kamar mandi kurang resik sabun nyambut gawe sing ati-ati lonjo sithik nganggone akeh ayo kunes kunes muat krecak ra muat wedi kuwat ama ora kumat ati serkop ayo disambang disambang sabu e biru waton podo setuju mangan rujak sambel e caos pengen ngajak randu beo jarene rujak tegem dicampuri pelem kuweni jon jarene kondone sayang jebulane kowe ngapusi wis pita sugar mawang kiri noto jare lunga ngangasu lunga ngangasune tamani jare pengin melu jebule kowe mlenjani jambu alas kulite ijo sing dikacas podo nduwe bojo iki abangku winyo abang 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 sing ora legi kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang opo yo ngerti senadyan lamun ngalamun tanpa ukara adem ayu rasa wangi sesaat
pati adur tumpur sate pati layak ini rasanya tempe kewa urang dibumbu rawon kaya ini mau ngurang duwe kaya mayang dijami lakon solae tindae kunes kunem ijone ora lunter duwe bojo ora nate kumpul beras kota pitike utku durung dinikah kok wis turu kumpul Klosok kasur wayah sore. Aduh sayang Lejeng siang Mas Sejak. Menika dulur-dulur saking Bendoran Durejo, Pakde Sukadi. Sedaya kita legaipun. Dung babat sarombongan. Waya sore kang surem rembulane bengisi entrung sing tak rasa lagi mangkat dalu ora kaya larane ati kula pari basan iku oh.
rasa kasur. Padha wae rasane aku poso ya kena kasur ya makhluk. Aku tak sing ngisor. Lagune apa? Mangku Pura. Wah, jane lho. Nggih. Thank you.
kenes ingkang sampun kepareng nampi kartu tondo beksa kinayu pakurmatan tandhaipun sagunge para kawruh tamu mugia samekta minggah wonten sasana pepanggungan manis renggo lajeng kenampi ya nampi kartu tondo beksa sampura pakurmatan beksa tandhaipun ingin kawengkupan jenayani pun bopo suparibu jami ini pun netepi darmani ngasepuh jandar gunung ngeselamakan ingkang putra nge penjenayani pun nak mas bagus Rafael Yogi jandar gunung putri dan ikan gan siang kebaran gelar lelangan budaya bersantayuk sesarengan kadang-kadang paguyuban karawitan versi campur sari Marsudi Laras ugi kasengguyung lumantar sowanipun Osela audio sound system ya, profesional tang kantun ya Allah Purwomadyo dipun abadaken live streaming lumantar prokonco Dwi video syuting utawi Dwi syuting lumadi bangsa tandhaipun kepareng ambali atur sinten kewala ingkang sampun nampi pakurmatan lumantar kartu tondo beksa Tejo Tirta Raden terus berhenti bandari buat jangkep sampun monggo wang kuning Bagus.
sedaya sami. Thank you.
Jombang Katempen Surabaya.
matur sembahun. Yo Mas Min, tinggal katresnan. Oh.
aku gue pengen meruh juga ini. Tenang lho. Ya. Aku matur karo panitiane teng dhuwur. Mbak Win. Sinom. Siap. Bawin di yo monggo kepareng sedaya jumeneng Widawati inggih Larasati sampun utawi ngentase wonten inggil sinubagya larasing sinom katampen kacu kuning inampi sampur pakurmatan tondo bekso menikam buatan namung kakung di wonten ingkang putri ngasih rasa beda kewi sing ledek sing di sing bekso sing di kabe widok Pak Demul enak ini jagung dewi kepareng daya-daya ngambali atur monggo kadang kinase saking ladan gedung gampan pasujak bejane sing duwe bojo arealmu teko kene iki ya Mas jane tok tenan lestari yo datan kata lumpen sedaya para pirawuh dening sampun piniji katuran Allah cekat minggah wonten sasana langen krida suka nggih sasana pambeksan bayeme lan mulamu ayame pinuju ketemu manis renggo satriya ing lesan kuura saya rukun rokancani es lilin cunduk ekawat gandrung batin ati rakumat ya mas yo mas titenono wong cidro mongso langgeng sampun jangkep rati mundur rama-rama rama so poro murka ya mas nula
ingsun sukma Mbak Jum, Mbak. Nah, kuwi burimu Mbak Jum. Karo nyanyi yuk. Ya oke. Karena pengen
Temui doan thank you.
Monggo, sinten ingkang kepareng nyanyi deh. Podang unik. Yang leyang, Pak Sawang Mie.
Dede Karang Taruna, monggo. Enambi keplek beksa katuran minggah panggung sedaya. Pun sanggup bah, pun sanggup. Monggo, mereka sampun sanggup. Liramu wis tak aturi golek bojo sing welas tresna sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo nanging kepingin mawas kepacu ibarat
Ngersakin apa, Dik?